wayah tengah wengi awane sumuk banget, apa pratandha arep udan maneh. Yen pancen arep udan ora sah padha lunga, nengok omah turu wae. Arep ngopo yen udan terus bakar pohon ben raluwe. Yen pancen arep udan ora sah padha lunga, nengok omah turu wae. Ing wayah tengah wengi awane sumuk banget, apa pratandha arep udan maneh. Yen pancen arep udan ora sah padha lunga, nengok omah turu wae. Arep ngopo yen udan terus bakar pohon ben raluwe. Yen pancen arep udan ora sah padha lunga, nengok omah turu wae.